محمد حويتي كريما سيدا كاملا بدرا مضى الأمر مني حوضا وكوثرا صلاة الله ما لا حسك واكيب على حمى خير ما راكب النجائب على حادي سرى الحبائب فهذا شكر عطاف الركائب صلاة الله ما لا حسك واكيب على أحمد خير ما ركب النجائب على هادي صرى I'm
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله رب العالمين
Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayat. Ngarsanipun para pepundhen dan pinisepuh aji sepuh ingkang hanggung ngamastuti dumateng papayan ingkang utamen ingkang kawula bektosi ugi ingkang kawula hormati. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama, bapak kiai, bapak haji, ibu hajah ingkang gentur ing pitutur lebda ing pamawas rinten lan dalu ingkang tansah sumanding kitab wayuning ilahi ingkang kawula dereki fatwahipun ugi ingkang kawula hormati. Panjenenganipun para bapak saha para ibu pangemban pangbating praja wonten ing desa Munggur ingkang dados pandam pandoming kawula dasih satriyaning negari iki ingkang kawula hormati. Hadratil mukarramun, para bapak pengurus cabang IPHI wilayah Andong, wilayah Klego, wilayah Karanggede ugi ingkang kawula hormati. Hadratul mukarramun, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Fathur Rahman Tohir saking Poncol Salatiga ingkang kawula tenggo-tenggo fatwahipun ugi ingkang kawula hormati. Dumateng panjenenganipun para bapak saha para ibu calon tamunipun Allah inggih punika calon haji menapa dene hajah saking wilayah Andong Klego Karanggede ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala ingkang kawula hormati. Para hadirin hadirat muslimin muslimat sedaya jamaah jamurah dalam rangka tasyakuran walimatus sofar ingkang sami rawuh wonten ing pelataran Taman Jagat Makmur Desa Munggur ingkang berbahagia ugi ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula matur ngaturaken urut rantanipun adicara kawula ing mriki kapitados saking panjenenganipun Bapak Dr. Haji Ani Handoko ingkang sawados ngaturaken urut rantanipun adicara tasyakuran walimatus sofar ing dalu menika. Kawula saderengipun matur kathah nyuwun agunging pangapunten tanpa upami. Sagunging para rawuh muslimin muslimat rahimakumullah ingkang kawula hormati. Saderengipun adicara setunggal mbaka setunggal kawula aturaken langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih kula lan panjenengan sami sampun kaparingan kerahmatan taufik hidayah serta inayahipun dumateng kula lan panjenengan sami katiti kula lan panjenengan sami ing wekdal dalu punika saged silaturahmi makempal muwajahah wonten ing pelataran Taman Jagat Makmur Desa Munggur menika ingkang saperlu non inggih angrawe wontenipun tasyakuran walimatus sofar kanthi syukur kala wau monggo kita ikraraken kanthi maos hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam tunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun binjang dinten yaumul kiamah. Allahumma amin. Sagunging para rawuh kakung sumawana putri muslimin muslimat rahimakumullah.
keparenga ing mriki kawula badhe ngaturaken urut rantanipun adicara Wali Matu Sofar saking panjenenganipun Bapak Dr. Haji Oni Handoko, Ibu ST Kartika Dewi. Indah adicara ingkang angka sepinggah nun inggih pambuka. Atur adicara ingkang angka kalih waosan zikir lan tahlil. Adicara ingkang angka tiga nun inggih pamitan. Adicara ingkang angka sekawan atur pambagya raharjo Tuan Basuki. Kelajengan pun ngindak adicara ingkang angka gangsal inggih sambutan-sambutan. Ingkang sampun kasbat ing mriki sambutan saking IPHI Kecamatan Klego Andong Karanggede samangkeh ingkang badhe mawakili. Ngindak adicara ingkang angka 6 nggih waosan kitab suci Al-Qur'an. Kan lajengaken ngindak adicara ingkang angka 7 nggih pengajian tasyakuran Wali Matu Sofar ing samangkeh badhe kasariran dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Fathurrahman Thohir saking Poncol Salatiga. Kelajenganipun ngindak acara ingkang angka 6 8 nun inggih panutup. Mekaten urut rantamipun adicara Wali Matu Sofar ingkang kawula aturaken gegandengan ngingeti wekdal sampun winanci dalu pramila adicara rantaman Wali Matu Sofar Bapak Dr. Haji Oni Handoko, Ibu ST Kartika Dewi badhe kawiwitan. Dumateng para rawuh kakung semana putri muslimin muslimat rahimahumullah, adicara ingkang kos pinggah inggih menika atur pambuka. Dumateng para rawuh monggo kita bikak sareng-sareng kanthi maos Ummul Quran Suratul Fatihah setunggal kataman kemawon. Mugi-mugi handayani wontenipun Wali Matu Sofar manggya kabegjan wiwit widodo nir ing sambikala ngantos dumugi paripurnanipun. Ila khadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam sa'ilul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa arhamhum. Ngindak acara ingkang angka kalih menika nggih waosan zikir tahlil Hadratil Mukarramun Bapak Kiai Haji Suhardi kasuwun mimpin waosan zikir lan tahlil wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi
wa auladi wa durati wa li bait samain kusan jailam ya salim auliya wa ulama wa syuhada wa salihin wa sitiqina sahabati wa tabi'i wa sunipin wa jamin malikatil qurbin kusan ila ruhi sidina si Abdul Qadir Jalani radhiyallahu anhu kusan ali silsilatil qadir nang saban dia kusan lore kembali sangatan coba al fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kuselori Pak Sumarman, kuselo Mbah Pariman, kuselo Mbah Abu Bakar sekalian, kuselo Mbah Fadlul sekalian, kuselo Mbah Mursyid, Mbah Mosin, kuselo Mbah Ahmad Yasin, kuselo Mbah Sukarman, kuselo Mbah Sukarman, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kusana ruya bayina wa umatina wa jatina wa jatina wa jamstadina wa khawanina wa khawatina wa amina wa musaharatina wa jiranina wa limuna wa usulihim wa mulihim wa farulana lamul fatiha A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinash shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Khususan ila ruki mangku pirabi makbara pengger Khususan ila mangku pirabi makbara munggur Khususan ila mangku pirabi makbara warasan Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinash shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Kusana ruga baina wa umatina wa jatina wa jasadina masayina jamin ahli kubur minal muslimat wal mu'minat ala ya'i minamat minal mahrikil maribi aina makan masyiladi wa makhur fiha barri wa bahariha rahmatullah sallallahu ila umul fatiha A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinash shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Kusun ila ruki ingkang kalpa kuduka mungkur sekalian Duka ngerbina sekalian Kusun ila ruki alis sisi kocir nasa bantia Kusun ila jamin ila ruki jamin ulama isyolihin ala ahli sunnah wal jamaah al-fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarri nafasati fil 'uqadi wa min syarri ghasiqin idza hasad. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَفِي الْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim. Hal azim. Astaghfirullah. Al-Azim. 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 Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. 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 Allahumma salli wa sallim ala
Sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Nawadzikun takarupin Allah bismillah sanama biakhruju min duri wal khotoya abdoli dikri palam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ilaha illallah la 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 ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syahdul Qadir Waliullah kalimatani khafifatani bilisan sakilatani fil misan habibatani ila rahman subhanallah wa bihamdihi subhanallah ilmazim subhanallah subhanallah ilmazim subhanallah wa bihamdihi subhanallah ilmazim subhanallah bihamdihi subhanallah ilmazim subhanallah wa bihamdihi subhanallah azim subhanallah wa bihamdihi subhanallah ilmazim subhanallah wa bihamdihi subhanallah ilmazim subhanallah bihamdihi subhanallah ilmazim subhanallah wa bihamdihi subhanallah ilmazim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la akbar la hawla wa la quwwata illa billahi al-alim alayna ya wa la namutu wa la nabsu inna salatu minal aminin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayna ya wa la namutu wa la nabsu inna salatu minal aminin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil walidin wal harim wa sallam radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ngakul sahabati Rasulullah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuafini ma wa yuqim masjida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimati wa sultanik. Allahumma fa lana dzunubana khotayana kullaha. Allahumma fir li walidayna wa kamarbana shahira. Waliyya fi ayna wa ummatina titin ustadin masina. Jami ala kubur minam muslimat wal minat ya walmat. Bi rahmatika arhamar rahim billa haula wala quwwata illa billahi. Rabbana dalam nafsana wa la tughfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma nas'aluka al-'afwa wa al-'afiyata wa al-'urfa. Allahumma jalil rahmatan wa maghfiratan wa sabr karomatan matan. Pusma sunnarman lan sedaya kasifat kinggil kala wau. Kusalu rabbi inama atina ajitina tu asatin masina.
wa kusailaru nabi matang sallallahu alaihi wasallam walalihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyati wali ajmain wa kusailaru jami'il anbiya mursalin wal aliyya wal ulama imaswati wa salin wasiddiqin wa sahabati wa tabi'in mursalin fil jami' malikatul ghurafin kusain ala yudina sahatul qadir jalani wa sayyidina bil qasam surin di buatan rotlahu kusala ahli silsilah di qadir nasabahnya kusala riwal songa tanah jawa kusala abayina wa matina jidina di usadi masyina jamin ali kubur minna musim irpalahu terjar wa mdai bila masyarakat kafir nga masyarakat jidina jidina mengalabai wal mahat ya ayya Tuhan nafsul mutamainna irjingi ila rupikir wa jatam mardiyah patik huli miyati wa tuljanati Inna Allah wa malaikatahu shalluna nabiyya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu Allahumma ij'al kufurahum radhiyatan radil jinan wa la kufratan kubaran niran rahmatan ramin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu 'ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana wa ala ashabi ajmain Allahumma bi asmaikal husna wa sifatukal ulia inna nas'aluka an tuballighu hujjatana ila nabiyyikal ila baitikal muharram wa maidan munawwar dan bi amanin wa ngafiatin fi yusrin wa salamatin wa barakatin bi rahmatika wal wasiati Allahumma yassir umurahum wa sahil manasikahum wa taqabbal amalahum wardih tijaratahum wa barik zaratihim wa ghfir dzunubihim wa tuhir atsanahum wa zakki angpusahum wa wahlis qulubahum wa atmim ujurahum wa jangal jannata maswahum Allahumma salimhum minadzuli wa zuli wa zuli wa dulmi wal jahli wal ropasi wal pusuki wal jidali ya arhamar rahimin Allahumma wafiqahum ilamatu buwaradahu Allahumma wafiqahum ilamatu buwaradahu Allahumma wafiqahum ilamatu buwaradahu Allahumma rzukna hajjam mabrura wa sa'yan maskura wa wudu' fadang bang mafura wa tijarata lantapura ya alima ma fi sudur ahrijna ya Allah minadzulmati lan nur rabbana zalamna anfusana wa illan tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma rzukna husnal khatimah Allahumma rzukna husnal khatimah Allahumma rzukna husnal khatimah Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lana min ladunka imama Allahumma sallimna min kulli afatin wa adhabil akhirah wa fitna tima wa baliyati ima inna syaqatir Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shalatun tu nabiyya mujabil wal afat wa taqtiluna jamil hajat wa tutahiruna bi ajam sayiat wa tarfa'una bi dalal darajat wa tuballighuna bi aghsal ghayat min jamil khairati wa tibdal mamat innaka ala syaqatir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil ardi hasanatan wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim wa rabbil alamin al fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa irwadu falaihim walabdallin amin maulaya sholli wa sallim ta'iman abada alal habibika khairi khalqikul huwal habibul ladzi turja syafaat atuhu likulli hauli minal awali muka takhim biya rabbi bil mustafa baliu mako sidana wawfir lana mamadaya wasi'al karami wawfir ilam hili kulli muslimin Nabi mayat luhufil masjidil angkasa wafil karami bijah imam baituhu fitoibatin wa ismu qasaman min azamil
Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Faridah Muslimin, Taqabbalullah minna wa min taqabbal ya Karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten megah waosan zikir lan tahlil sampun paripurna. Mugi-mugi kanthi waosan kula wau pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi saged amanani dumateng para arwah-arwah ingkang kasebat ing ngajeng. Mugi saged manggih kenikmatan wiwit ngalam kubur ngantos demikinipun mbijang wonten ing alam akhirat. Allahumma amin. Ngarsanipun para rawuh kakung sumalon putri muslimin muslimat rahimakumullah. Nginjak iki cara ingkang angka 3 nun inggih atur pamitan saking panjenenganipun Bapak Dr. Haji Oni Handoko Ibu ST Kartika Dewi. Kasariran ingkang badhe matur nun inggih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Sumanto MPD. Dumateng panjenenganipun sasana wara. Kawula sumanggahaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Panjenipun para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung hamastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu kinabekten. Panjenengan para alim ulama, Bapak Kiai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang gentur ing pitutur, lebda ing ukara ingkang satuhu kula bektosi. Panjenengan Bapak Kiai Haji Faturrahman saking Salatiga ingkang kita tenggo-tenggo dawuh pangandikanipun ingkang kula bektosi. Panjenengan Bapak Kepala Desa Semberagung menapa dene Karangmojo, menapa dene Kepala Desa Munggur saha perangkat desanipun ingkang sinedarsana sih. Panjenengan para bapak-bapak, ibu-ibu pengurus Ikatan Persaudaraan Haji Kecamatan Andong, Kecamatan Klego, Kecamatan Karanggede,
ingkang sampun kepareng rawuh, ingkang kula hormati sagunging para tamu kakung sumar putri ingkang kula tresnani, ugi mboten katalungpen ugi grup Jamura saking Solo ingkang derek ngregengaken swasana ing dalu menika. Sepisan monggo panjenengan sedaya kula dherekaken angaturaken ras puji syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala bilih kita sedaya wonten ing dalu menika saged rawuh silaturahim wonten ing adicara Walimatus Safar. Panjenengan Bapak Dr. Haji Oni Hardoko, Ibu Esti Kartika Dewi, Kandi Rahayu Wilujeng Kalis Eng Sambikolo, monggo kita ikrakan karimas hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam kita aturakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo safatipun binjing wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula hormati, ing mriki kula semlatur kumawantun teksura cumantaka wonten ngarsa dengan kesami inggih nuhoni dawuh pangantenipun Bapak Dr. Haji Oni Hardoko sekalian. Kinen matur dumateng para ibu bapak sedaya. Ingkang sepisan, panjenengan Bapak Haji Dr. Oni Hardoko, Ibu Esti Kartika Dewi badhe nindakaken rukun Islam ingkang nomor gangsal. Nun nggih ibadah haji. Kanthi menika nyuwun pamit dumateng para ibu-ibu, bapak-bapak sedaya, khususipun masyarakat Desa Sumberagung menapa dene Desa Munggur, bilih benjing dinten Minggu tanggal 26 Juni 2022 watawis jam 2 badhe tindak bidal ibadah haji dateng Makatul Mukarromah Madinatul Munawwaroh. Mugi-mugi anggenipun badhe ibadah haji kula wau wiwit saking ing dalem mriki lajeng dateng Boyolali Asrama Haji Bandara Adi Sumarmo lajeng dateng Makatul Mukarromah Madinatul Munawwaroh. Mugi-mugi saken nindakaken wajib sunnah saha rukunipun haji kanthi tertib saha sampurna. Rahayu lujeng mboten wonten rubida menapa-menapa ngantos kundur malih sedaya jamaah haji saking Kecamatan Klego Andong menapa Karang Gedhe petah jumlahipun sedaya rahayu lujeng mboten wonten rubida menapa-menapa kanthi ngastawa predikat haji ingkang mabrur mabruroh. Allahumma amin. Ingkang kalih mesti kemawon pangapunten Bapak Dr. Haji Oni Hardoko, Ibu Esti Kartika Dewi anggenipun srawung dumateng masyarakat inggih saking tetembungan sulah bawa menapa sanes-sanesipun ingkang kirang damel renaning penggalih saking para masyarakat khususipun masyarakat Desa Sumberagung menapa dene Desa Munggur panjenengan Bapak Oni lewat kawula nyuwun agunging samodra paksami. Semanten ugi ing mbok bilih panjenengan sedaya khususipun masyarakat Sumberagung menapa dene masyarakat Desa Munggur ing mbok bilih kagungan kalepatan
dumateng panjenengan Bapak Dr. Haji Oni Hardoko, Ibu Esti Katka Dewi, panjenipun badhe ngaturi pamunten kanthi tulus ikhlas. Mugi-mugi kanthi kelengkapanipun panjenipun Bapak Dr. Haji Oni Hardoko, Ibu Esti Katka Dewi, ingkang sampun panjenengan pangapunten kala wau saged damel penggalih ingkang wening ikhlas sehingga anggenipun nindakaken ibadah haji saged tindak kanthi tenang kados kala wau mugia saged nindakaken wajib sunnah rukunipun haji kanthi tertib lan sampurna. Allahumma amin. Engkang nomor tiga, panjenengan Bapak Dokter Dokter Haji Oni Hardoko, Ibu Estika Kartika Dewi, nyuwun tulung dumateng masyarakat Desa Sumberageng menapa dene Desa Munggur, salebetipun tindak ibadah haji kula wau kirang langkung sekawan dasa tunggal dinten. Kersa ngawat-awati dalemipun ngawat-awati putranipun mugia salebetipun dipun tinggal ibadah haji kawonan dalem tansah aman ayem tentrem mboten wonten rubeda menapa-menapa. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula hormati, mengkaten anggen kula matur mamentaken panjenengan Bapak Dr. Haji Oni Hardoko, Ibu Esti Katika Dewi, ing mbok bilih anggen kula matur wonten kitaling atur menapa dene sisip semiring pangucap kaulang lenggana nyuwun agunging samudra paksami. Panutup ngatur nasrum minna wa watun qarib wa basyiril mukminin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna menggah atur pamitan saking panjenenganipun Bapak Dr. Haji Oni Hardoko, Ibu Esti Kartika Dewi, ingkang kasariran matur saking panjenenganipun Bapak Dr. Andus Haji Sumanto. Ngindak acara ingkang angka 3 ingkang angka sekawan nggih atur pambagya raharja saking panjenenganipun Bapak Dr. Oni Haji Oni Hardoko, Ibu Esti Kartika Dewi, ingkang kasariran matur saking panjenenganipun nggih menika Bapak Kepala Desa Sumberagung non inggih Bapak Warsono SPD. Dumateng panjenenganipun sasana wara kawula sumanggaken. Nuwun. Jumenengipun Bapak Kepala Desa Warsono Sumberagung, jinajaran panjenenganipun Bapak Dr. Andes Bapak Dr. Haji Oni Hardoko sekalian ibu dalas sedaya keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la qawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Ngarsanipun para pinisepuh aji sepuh ingkang dhahat pinundi ugi kalah hormati
ngarsanipun para alim, para ulama ingkang kula hormati ugi ingkang kula bekteni, ngarsanipun Bapak Lurah Karangmojo, Bapak Lurah Munggur sak perangkatipun ingkang kula hormati ugi kula bekteni, panjenenganipun Ketua IPHI Kecamatan Andong, Kecamatan Klego, Kecamatan Karanggedi ingkang kula hormati ugi kula bekteni, ngarsanipun para rawuh kakung miwah putri ingkang kula hormati ugi kula bekteni, ugi grup Jamuroh saking Solo ingkang kula hormati ugi kula banggaaken. Saderengipun kula nglajengaken matur, monggo langeng rumiyin angunjaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, karohmatan, katitik kulan penjan sami tansah berengan kawilujengan kabegian wonten ing kalodhangan dalu punika kanthi urujeng sedanipun. Shalawat saha salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula tengga-tengga sahabatipun wiwit dunya ngantos bintang wonten yaumul kiamah. Amin. Bapak Ibu kalau hormati ingkang kula pindah kula ngaturaken sugeng rawuh menggah karawan panjenengan sami ingkang sampun kersa rawuh nuhoni menombang dados undanganipun Bapak Dr. Haji Oni kalian Ibu Esti Kartika Dewi kanthi ngucapaken gunging panuwun ingaken lan matur nuwun sanget sampun kersa rawuh wonten ing mriki. Ingkang salajengipun mbabilih Bapak Dr. Oni kalian Ibu Kartika Dewi matur dumateng panjenengan sami mbabilih panjenengan pun aturi rawuhan mriki, ugi Bapak Haji Oni ngaturaken sugeng sedayanipun sampun rawuh wonten mriki bilih Bapak Dr. Haji Oni Ibu Kartika Dewi menika badhe melaksanakan rukun Islam ingkang nomor gangsal menika naik haji wonten ing tanah suci. Lah mugi-mugi tindakipun Bapak Dr. Haji Oni kalian Ibu Kartika Dewi samangkih tindakipun wiwit saking dalem ngantos dumugi tanah suci tansah piraringan kawilujengan kabegian wit berangkatipun ngantos sak wangsulipun dumugi dalem malih tansah pikanto kalujengan kasugengan boten wonten rubeda menapa-menapa. Ingkang salajengipun mbabilih Bapak Oni saderengipun berangkat nika ugi nyuwun donga pangestu panjenengan mugia berangkat mangkih pikantuk kawilujengan ngantos sawangsulipun kalian Bapak Dr. Ani nyuwun titip dumateng masyarakat khususipun masyarakat Sumberagung. Dah kula tambah melih kalian masyarakat Munggur. Amargi kados pundi Bapak Dr. Haji Oni niko panggenipun wonten non blok, dados wonten pinggiran. Nek Sumberagung sak jajar sekedhi. Kathahipun anggenipun serawung wonten Kelurahan Munggur. Pramila
kula serahkan ugi dumateng masyarakat Sumberagung, ugi masyarakat Munggur, Amprih, sedaya niku saged aman mboten wonten menapa menapa. Mugi kemawon satindakipun bapak ini selami antawisipun sekawan dados tunggal dinten niku sedayanipun aman. Nggih. Mbok bilih mekatanlah semanten anggen kula matur, mugi-mugi mangke Bapak Haji Oni kalian Ibu Dewi Kartika niko berangkatipun benjang tanggal 6 likur dintenipun minggu berangkatipun dalu jam kali pak nggih jam kali sampun berangkat dan mugi berangkatipun saking dalempun pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu taala kawilujengan sedayanipun. Bapilih mekatenan semantan kula matur, kathah kilapan kathah kirangan kula matur, kula nyuwun gunging pangapunten ing ageng. Kanthi tutup ngatur, bilih tetep walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten megah atur pambagya raharjo tuan basuki saking panjenenganipun Bapak Dr. Haji Oni Handoko sekalian Ibu ST Kartika Dewi ingkang kasariran matur saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sumberagung nenggih Bapak Warsono SPD sampun paripurna nginjak acara ingkang angka gangsal nenggih sambutan saking pengurus cabang IPHI Kecamatan Wilayah Andong, Wilayah Klego, Wilayah Karanggede. Dumateng Khadratin Al-Mukarramun Bapak Kiai Haji Toha SAG wekdal saha panggenan kawula sumanggaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Alhamdulillah. Alhamdulillah alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu la ilaha illallah wa ta'ahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Dumateng karsanipun para alim ulama, bapak-bapak kiai ibu nyai, para pinsepuh sepenggang dahat kinabekten utaminipun kunjuk dumanipun Bapak Kiai Haji Fathur Rahman Tohir saking Poncol Solo Tigo ingkang ngurmati ingkang kita tenggo-tenggo fatwahipun dumateng panipun Bapak Kepala Desa Sumberagung nopo dening Munggur soh perangkatipun ingkang dhat kehormatan dumateng rencang-rencang saking IPHI Andong Klego Karanggede ingkang ngurmati Bapak Ibu jamaah rahimakumullah soho grup Jamuro saking Surakarta ingkang kergengan suasana wonten ing dalu ingkang berbahagia. Wonten ing kesempatan menika kula ing mriki atas nama saking IPHI Kecamatan Klego kepareng matur dhateng panjenengan. Namung saderengipun monggo kula dherekaken ngunjukaken
puji syukur wonten ing ngarsana Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, kerahmatan, keberkahan dateng kita sedaya ingkang arupi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat sehingga wonten ing dalu menika saged tindak makempal silaturahim kanthi wilujeng boten wonten alangan satu kapun apa. Pramila monggo kita syukuri sarengan kansan kalimah tahmid semonggo alhamdulillahirabbil alamin. Sotaran salam monggo kita tarakan dumanjan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad ingkang kita tengga-tengga sahabatipun awit donya langkung-langkung samangkih ummah amin huma amin. Ingkang sajipun kula kepar matur mungkin radi panjang saan tawis amargi niki pesen dateng haji kan pun meh berangkat. Angka setunggalipun kula nderek muji syukur wonten ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala alhamdulillahil alamin pilih panjenipun Bapak Dr. Haji Oni Hardoko sekalian Ibu Esti Kartika Dewi soho sak rombongan ingkang rawuh wonten ing dalu menika taminipun saking Klego Biayi Wolu ing mriki kula nderek ndedonga mugi-mugi Bapak Oni Hardoko sekalian soho rombongan iki manggih anggenipun nindakaken ibadah haji dateng tanah suci awit persiapan wonten ing dalu menika dugi manggih bidal dumugi wonten ing tanah suci Mekah lan Madinah menika pinaringi wilujeng boten wonten alangan satu kapun apa dipun paringi lancar dipun paringi gampil sedaya urusanipun dipun paringi sehat sehingga saged melaksanakan rukun wajib sunahipun haji sehingga mangke saged wangsul malih dateng griyanipun piyambak-piyambak utawi dalemipun piyambak-piyambak ibadah itu pun tampi Gusti Allah dados haji ingkang mabrur soho hajah ingkang mabruroh amin huma amin. Angka kalih bareng matur dateng Bapak Ibu sedaya pilih saking Klego menika taun menika ingkang berangkat insya Allah menika namung 8 mungkin ngandung 19 mungkin karang gede sedoso nek mboten kelentu niki mundurkan diri kalih karena kawontenan kesehatan sehingga namung 26 sampun lunasi sampun derek manasik namung karena pandemi COVID-19 mboten sido berangkat namung dilajengaken berangkat wonten ing tahun 2002 namung karena kawontenan negara-negara iki dereng aman insyaallah nek karene di Indonesia sampun aman COVID tapi negara yang lain belum akhirnya wonten aturan yang 65 tahun ke atas niki mboten saged berangkat yang berangkat namun sing di bawah 65 tahun lajeng dibatasi kuota sehingga ingkang lolos namung Klego 8 pramila dateng para jamaah kula ingkang umuripun 65 tahun ampun khawatir terus niki kathah pertanyaan berarti sing sudah 5 munggah ki ora etuk munggah kaji mboten ngaten. Karena niki kawontenan tahun niki tok mawon sing mboten angsal, tapi mungkin nek pun aman kahananipun, mangke insyaallah umur 65 tahun ke atas tetep mangke saged berangkat insyaallah mekaten. Dados niki kathah sing dutanglet sudah 5 niki insyaallah nek mun aman kahawontenanipun pun pulih kados wingi-wingi malih tetap sakit berangkat walaupun 65 tahun minggah. Saya itu mugi-mugi ingkang tertunda buatan sakit tahun ini. Saya itu mugi-mugi mangke tahun binjang ingkang badhe dumugi mangke enggal sakit berangkat sedoyo. Amin huma amin. Ingkang sajengipun kumatur dateng jamaah meskipun saking Klego niko kangge persiapan angka setinggalipun masalah koper pilih koper binjang-injang Kamis bakdo dhuwur sampun dipun pendet petugas terus Bapak Dokter, Pak Wagini, Pak Ali dan
Bubus doyanipun pilih koper minjang-injang Kamis bakda duhur sampun dipun pendet petugas pramila inggal-inggal dipun toto dipun iseni ngaten isine menapa dipun toto sesuai kalian saat manase apa sing dikeke koper napa sing boten etuk niki monggo wonten samaturan mriki kesuwen dadi kan sesuai dengan saat manase monggo mengke dipun toto. Lajeng maksimal 32 kilo ngaten. Lajeng tas tenteng monggo diseni napa ning khusus karena gelombang 2 pakan ikhram panjenengan dekek tas tenteng. Jadi mungkin teng jidah ajeng pakan ikhram nek jenengan dekok koper bingung jenengan mengko ora di pakan ikhram. Terus karena gelombang 2 pakan ikhram dekek teng tas tenteng ngaten monggo. Lajeng surat-surat dipersiapkan wonten ing tas gen dada ngaten monggo dipun persiapaken mulai dalu niki mengke sekat persiapaken minjang bakto syukuran gini budar minah sanggal mangke wonten petugas ingkang mendet koper mangke dekek pangginan kula lajeng mangke Jumat injang dipun pendet saking petugas P3H Kabupaten Boyolali ngaten ngaten dados mangke Jumat sampun dipun pendet saking petugas P3H Kabupaten Boyolali mangke kangge persiapan persiapan angka kalihipun menengko dinten Jumat antawis jam 8 dugi jam 12 niku wonten VCR dados mungkin jalan di swab wonten ing kecamatan Aula kecamatan Simo ngaten monggo dipun usahakan mangke jam 8 dugi jam 12 ya mugi-mugi mawon mangke hasilipun negatif sedaya mangke enggal saged berangkat sedaya amin huma amin ngaten lajeng pemberangkatan kalau niki persiapan sampun untuk pemberangkatan sampun dipun rapataken P3H Kecamatan Klego kita podo kalih ngandong mangke setengah 4 tanggal Ahad pon tanggal 26 Juni iki mengke setengah 4 kedah sampun mlebet wonten ing gedung IPHI Klego terserah lajeng bidal saking dalam apa jam 3 napa setengah 3 napa jam pinten monggo sing jelas setengah 4 jam 3.30 menit niki kedah sampun lebet wonten ing gedung IPHI Kecamatan Klego. Lajeng mengke upacara pelepasan wonten ing gedung IPHI Kecamatan Klego dumugi setengah 5 atau manjing subuh. Lajeng mengke jamaah salat subuh wonten ing masjid sebelah IPHI, ngaten Masjid Klego. Lajeng jam 5 bidal dateng Boyolali mengke nitih armada kang sampun sediakan dening P3H dados jenengan pindah panik yang dalam mobil kiambak 8 orang kedah pindah dateng armada ingkang sampun sediakan P3H Kecamatan Klego lajeng mangke bidal dateng Boyolali mangke dugi Boyolali diperkirakan jam 6 kula pasrahkan dateng pengurus P3H Boyolali. Lajeng jam 6 sampai jam 7 upacara pelepasan wonten ing Boyolali gantos bis. Dadi nek mun mriko mun ganti bis Boyolali. Jam 7 jenengan mangke berangkat dateng Donoyudan jam 8 kudu sampun masuk wonten ing asrama haji. Ngaten niku urutipun ngaten jam 8 ngaten. Niki rantamanipun pemberangkatan ingkang sampun dipun sepakati P3H Kecamatan Klego. Dadi mboten ngarang-arang jam 2 apa jam 3 poke setengah 4 kudu mlebu jam 5 kudu berangkat Boyolali. Jam 6 kudu teko Boyolali, jam 8 masuk asrama haji niku ngaten. Lajeng kula lajengaken mangke wonten ing tanah suci. Niki karena Pak Oni, Pak Dokter Oni iki pengalaman mangke 8 orang niki kula pasrahke panjenengan Pak panjenengan nggih karutur pun munggah haji bola-bali 2010 bareng kalih kula kula mun paham dan umroh bola-bali niki ngaten kula pasrah ke panjenengan amargi ngeten biasanipun Klego menika taun-taun kepengker niku teng Makkah niku kula pasrahaken mukimin mriku dados biasanipun dugi wonten ing matep pun dipethuk petugas mereka kula pasrahaken terus mengke diderekke dateng Masjidil Haram tawaf terus sa'i tahalul dikembalikan dateng hotel iki pertama biasanya ngoten niku Klego
lajeng mangke ke tempat-tempat bersejarah dan tumbas hewan dam niku kalau pasrahke mutawif mriko biasanipun. Ning tahun niki karena lego wonten Pak Dokter Oni sing wis pengalaman, kula mboten golek Pak Dokter. Mangke kula pasrahaken panjenengan ingkang baken piyayi wolu niki nomor setunggal rukun haji kedah dilaksanake. Niku kunjenengan kudu perso Pak Dokter kula pasrahaken panjenengan. Sebab nek rukun umroh dan rukun haji tidak dilaksanakan, umrohnya tidak sah, hajinya tidak sah, harus dilaksanakan. Tak pasrahke Pak Dokter Oni kados data 2010. Kedah faham betul bahwa anggota kita melaksanakan rukun haji dan rukun umroh dengan sempurna, dengan benar. Dan kedua, wajib haji. Misalnya sampai ada yang tidak dilaksanakan, tetap hajinya sah tapi harus bayar dam. Oke, Pak Oni, Pak Dokter, kayak kula suwun nyipati niki nek sunat ngoten terserah, bebas sing sunat niki ngoten. Termasuk mangke teng tempat-tempat bersejarah karena niki haji ini haji tamatuk tumbas mendodam mungkin kalau pasrahkan Pak Dokter mau 8 orang meniko kalau langsung dipun bimbing kalau mboten sakit masrahkan datang mutawif meniko karena pun wonten Pak Dokter ini ingkang pengalaman saya itu ngaten Pak Dokter niki matur pindah nek mboten sempat matur malih niki kalau matur panjenengan ngaten nggih cepet mawon mangke lekundur niki tanggal 8 Agustus mendarat nggih jadwal niki jam 4 sore. Niki jam 4 sore tanggal 8 Agustus mendarat di teng Solo menika Adi Sumarmo tanggal 8 Agustus jam 4 sore nek mboten enten perubahan niki ngaten sementara jadwal yang ada ngaten niku. Ngaten kula ngaten ngaten rantamanipun lah mangke nek pun kundur niki sekalian mangke tetep pengurus P3KH Klego metuk dateng asrama haji jenengan mangke tetep dibeto teng IPHI Klego ampun langsung kundur wonten rombongan 8 niku di upacara penerimaan nek pun rampung lagi kundur dateng dalem pun gambak-gambak urute ngaten niki kula suwun mangke sedaya haji gusipun Klego nak ati ngandung iki kula kinten nggih kudah ngaten klek karang gede kudah ngaten kula kinten ngaten niki ngaten. Ingkang terakhir monggo ndongaaken haji menika sing kang rawuh menika dipun ndongaaken menika donganipun niki rada enten sing werni kalih niki jauh ta taqwa wa ghafara dzambaka wa aslaka khaira haitsu makunta menika enak sing bergondi niki jamak nek jamak niki khusus tunggal nek tunggal nek jamak niki sedaya kaji niki kula matur pindah. Sebab sing sok ndongake niku pengurus IPHI niki mboten kesane mboten sang nyalahke tasakuran sing ngarep niku pidatone tunggal niku sing ndongake agek sing syukuran sing jamaah liyane dereng kudu jamaah niki mboten ngeten nek kula ngaten nek kula kesane aman niku nderek kiai mawon nek kula gandul sarunge kiai mawon nek niki pertama Mbah Kiai Mualib Tanjung niki tokoe Klego. Niku nek Mbah Mualib niku asline saking Kanjeng Nabi niku ya tunggal niku jawa teko takwa wa ghafara dzambaka wa aslaka khaira haitsu makunta niku. Ning nek dijamakke ya monggo niku Pak Mbah Mualib. Dadi sing nek Mbah Mualib milih sing asli. Tapi nek dijamakke ya monggo. Niki Mbah Mualib dateng Pak Kiai Mahfud Al-Hafid niki toke ngandung. Wingi nerangke nek asli kalau dijamakke niki luweh utama sing asli. Mbah Mualib anu Pak Kiai Mahfud. Dadi kula nderek Kiai Mawon. Wong kula nom yo diandul Kiai Mawon sarung kiai niku slamet. Ngeten. Lajeng alasanipun Pak Mahfud ngeten sisa niki mboten napa-napa dawuh sithik. Kaya assalamualaikum tiang kata nggih dunake assalamualaikum tiang setunggal nggih assalamualaikum tiang kalih nggih assalamualaikum ngoten dadi kula tiang kata yo assalamualaikum ngoten teng Pak Dokter Oni setunggal mboten assalamualaika ya tetep assalamualaikum Pak Dokter mboten assalamualaika Pak Dokter ngoten Bu Esti mboten
assalamualaikum Bu Esti mboten tetep assalamualaikum. Dadi siji ya assalamualaikum mongake assalamualaikum. Niki nggih ngoten pramila niki kula matur pindah kesane mboten disalahke. Kula nek donga langsung tak dungani kok wah gek tunggal wong wingi nek sing wonten kok. Lah mula kok matur pindah kesane mboten leh kula ngajak donga bareng-bareng kesane mboten disalahke. Niki kula nderek kiai milih sing asli sing tunggal mboten dijamakke. Ngaten nggih, ngapunten nggih Pak Kro Kiai. Ngaten. Lajeng monggo niki kersa nggih ndongake para haji nggih. Nggih ngaten kula suwun nerokake para haji kula suwun ngamin-amini ngaten. Ngaten. Nggih kula riyen nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Zawwatakallahu taqwa wa ghafara dambaka wa yassara lakal khaira haitsu ma kunta zawwataka Allahu taqwa wa ghafara dambaka wa yassara lakal khaira haitsu ma kunta zawwataka Allahu taqwa wa ghafara dambaka wa yassara lakal khaira haitsu ma kunta. Amin. Ngapunten anggen kula matur kathah nggih saestu mbok bilih anggen kula matur wonten lepat nggih khususipun dateng IPHI pengurus IPHI Andong dan pengurus IPHI Karanggede Mbah Amir saestu ngapunten saestu anggen kula matur mbok lepat ngapunten billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna menggah atur sambutan saking IPHI Kecamatan Andong Klego utawi Karanggede ingkang kasariran matur saking panjenenganipun Bapak Kyai Haji Toha SAG. Ngindakake cara ingkang nomor 6 nggih menika istirahat sawetawis kangge ngregengaken swasana dumateng grup jamuroh wekdal sop panggilan kawula semangka akan sawetawis. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك خلالك والسابحة
sagunging para rawuh muslimin muslimat rahimakumullah. Sakoros kawula cabut inggih ngingeti wekdal sampun winanci dalu. Keparenga ing mriki kawula lajengaken nginjak acara inggih lan inggih acara ingkang nomor 7 waosan kitab suci Al-Qur'anul Karim ingkang badhe maos saking panjenenganipun Bapak Kiai Haji Munawar. Dumateng panjenenganipun sasana wara kawula sumanggaaken nuwun. Sagunging para rawuh kakung sumana putri muslimin muslimat rahimakumullah. Menika ralat nggih skors kawula cabut utawi kula lajengaken nun nggih waosan kitab suci Al-Qur'an kawula tunda keparenga kalajengaken saking grup Jamuroh saking Surakarta. Dumateng panjenenganipun grup Jamuroh sak wetahipun kawula sumanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Mulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi radhiyallahu ta'ala alaihim ajma'in. Thumma ila hadrati jami'il anbiya' wal mursalin wa ulil azmi minar rusul wa jami'il malaikatil muqarrabin والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين المخلصين المجتهدين وخصوصا إلى سيدنا وقدوتنا وإمامنا إلى الله القطب المكتوم والبرزخ المعلوم أبي العنبس أحمد بن محمد التجاني وخليفته ومقدمه وسادتنا الكرام المجزين لنا والمفيدين لنا عن سيدنا رضي الله عنهم ثم إلى حضرة جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بر وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وأقربائنا وأستاذنا والمحققون علينا وخصوصا إلى حضرة الإمام زين العابدين سيد جعفر بن حسن بن عبد الكريم الحسيني الشهيد الشهير بالبرزنجي غفر الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي يا سامع دعانا الله. يا ربي بلغنا زورنا الله الله. يا ربي توشنا بنوري. يا ربي حفظنا وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واسكن جنانا الله. الله الله. يا ربي وارزقنا الشهادة. يا ربي حفظنا بالسعادة. يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. الله الله. يا ربي نختم بالمشفع. يا ربي
صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم Allah, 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 All
فاجعلنا من الأخيار. آمين آمين. وربنا الحسنى بحرمته. آمين آمين. وأمنا في طريقته ومعافاة من الفتن. الله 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 لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك أتقى الأتقياء. Ball.
أبتدئ الإملاء بسم الله العلي مستذرا فيض البركة على ما أنا له وأولى وأثني بحمد موارد سائوة هنية ممتديا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموسم التقدم والأولية المنتكل في الغرر الكريمة والجبال واستمنه الله تعالى رضوانا يحس العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع وموالاه واجتهد هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا نادما من النسب الشريف عدا تحلى المسامع بخلاه وأستعين بحول الله تعالى وقوتي القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وبعد فأقول وسيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة العمد حمد الخصال السلية ابن هاشم واسمه عمر بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي انتمى الارتقاء لعلياه ابن قصي واسمه جمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فعما حما ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن نؤي بن غالب بن فير واسمه قريش وإليه تنسب البطول القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من آدى البدن إلى الرعاب العرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ونباه ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا سلك النظم فرائده بنان سنة سنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه وأدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبي إسماعيل نسبته ومنتمى فعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى نسب La ilaha
شاب طهره الله تعالى من صفاء الجاهلية أورد الزيد العراقي وارده في مورد الهني ورواه حفظا إلى وخص القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهبوب نسيم سبا
وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حلنا سندسيا وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنا ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودواب البحرية واحتست العوالم من السرور كأس حميا وبشرت الجن بإذلال زمنه وانتكت الكهانة وربت الرهبانية وليج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه تا وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية فسمي إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد أقبى أطر اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك لي وعلى آله. ولما دم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد تجاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما دم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ما رأينا
قد يا وجل سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت الشمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغاني أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا من رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين رأينا العيد أنك مرحبا مرحبا بإسرائيل إليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ما قد أضلت مرحبا مرحبا والملا صلوا عليك مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا لا لا
Yeah.
مصطفى يا صوت الرحمن هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وربية فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع
يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرس والبغلة حمارا بعض الملوك إليه أهدى ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية ورادته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الضراد في الحلبة البيانية وبلغ ضاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهى عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا سيدي يا رسول الله يا من له Amin.
Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yuafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في لطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إليك توجهنا وبك اعتصمنا. اللهم اكفنا ما همنا وما لا نهتم له. اللهم زودنا التقوى واغفر لنا ذنبنا. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل لما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واضيع عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استرحمت به رحمت. يا كريم العطاء يا مجيب الرجاء يا سميع الدعاء يا رب الأرض والسماء يا ذا المن والعطاء. نسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تمن علينا جميعا بحج بيتك الحرام. اللهم من علينا جميعا بحج بيتك الحرام. اللهم من علينا جميعا بحج بيتك الحرام. اللهم من علينا جميعا بحج بيتك الحرام وزيارة حبيبك المصطفى عليه أفضل الصلاة وأتم السلام يا رب العالمين. وارزقنا الوقوف على جبل عرفات والمبيت بمزدلفة وحضور كل مناسك الحج يا رب العالمين بفضل صلاة الفاتح لما أغلق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا باسط اليدين بالعطية يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفاه يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بسورته وأولهم بمعناه وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظنناه
وتكفينا كل مدلة همة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنيناه، وتمحو عنا كل ذنب جنيناه، وتمحو عنا كل ذنب جنيناه، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيه، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذراه، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزية، ولكل راج ما أمله فيك رجاه، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الروعة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا الليلة وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم سياب سيبه سبسب ورباه، واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومندما، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه، واستر له عيبه وعجزه وحسره وعيه، وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه، ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأغراض جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلاه، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. تقبل الله منكم، منا منكم، تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagunging para rawuh muslimin muslimat rahimakumullah. Mekaten menggah wasan suratul A berjanji sampun paripurna. Keparunga ing mriki kawula nglajengaken urut rantami adicara tasyakuran walimatus sofar. Indak adicara ingkang nomor 7 nun inggih. Wausan kitab suci Al-Qur'anul Karim.
Hadratina al-Mukarramun Bapak Kyai Haji Munawar wekdal saha panggenan kawula sumangkaaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yudkhilu alladhina amanu jannatin tajri min tahtiha الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد
Innalladzina kafaru wa yasuddunna an sabilillahi wal masjidil haram alladzi ja'alnahu linnas alladzi ja'alnahu linnasi sawa'an al-'aakifu fihi wal-baad وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِي وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق يأتوك رجالا وعلى كل ضامرين
min kulli fajjin amiq. Sadaqallahul adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adzim. Sampun paripurna menggah wasan kitab suci Al-Qur'anul Karim. Mugi-mugi kanthi wasan kula wau mugi-mugi sakta memberkahi dumateng kula lan panjenengan sami sehingga kanthi wasan kula wau saged nambahi keimanan saha ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngarsanipun para kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Indak dicara ingkang angka walau noninggi tausiah dalam rangka tasyakuran walimatus sofar khadratil mukarramin Bapak Kiai Haji Fathur Rahman Tohir saking Poncol Solo Tiga wekdal saha panggenan kawula sumangga akan sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alhamdulillahil awwali qablal awail wal akhiri ba'da kulli zail. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asdaqi qail wa ahsani fa'il wal makhsusi bi asrafis sama'il wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi dhabil makarimi wal fadail. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَأَذِنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ. وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي حَدِيثِهِ الْمُبِينِ الْحُجَّاجُ وَالْعُمَّارُ وَفْدُ اللَّهِ إن سألوا أعطوا وإن دعوا أجيبوا وإن أنفقوا أخلف عليهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد، حضرات المحترمين بارو علم بارو علماء بارو كياي بارو مسايخ utaminipun panjenenganipun simbah Kiai Haji Idris panjenenganipun simbah Kiai Haji Ali Mahfudzon panjenenganipun Romo Kiai Haji Ali Imron panjenenganipun Romo Kiai Haji Mahfud
Akhi fillah panjenenganipun Bapak Ki Haji Munawar dima izzuhum wa atallallahu umrohum wa matta'ana bibaqaihim wa nafa'ana bi ulumihim fid daraini amin amin ya rabbal alamin. Soho para masayikh, para kiai ingkang boten kawawi dalam sebatakan setunggal muka setunggalipun sinaosa mekaten boten ngirangi raos takzim, raos hormat kawula dumateng sedaya para masayikh. Kita tansah ndedonga mugi-mugi para masayikh, para kiai dipun paringana panjang umur supados cekap anggenipun ngarahaken bimbing didik dumateng kula panjenengan, putra putri kula panjenengan ingkang niatipun boten wonten malih liyafuzu bisaadatil ajili wal ajil, supados benjang sareng-sareng pikantuk kebahagiaan wiwit dunya ngantos dumugi akhiratipun. Allahumma amin. Ngarsanipun ketua IPHI, ngarsanipun Bapak Lurah, langkung-langkung wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Dokter soho Ibu Dokter, Ibu Bapak Dokter Oni Hardoko kalian Ibu Esti Kartika Dewi, soho para jamaah calon haji 2022 ingkang berbahagia. Umumipun sedaya ingkang sami rawuh hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah bi'aunil malikil mannani pikantuk anugerah saking arsa dalam Allah Subhanahu wa taala dalu menika kula waget sowan Bapak Ibu waget sami rawuh nderekaken kegiatan rutin jamaah muji Rasul sinarengan kalian hormat walimatus safar lil hajj. Pangajap panyuwun muga-muga sing urung do iso haji, muga-muga iso haji. Allahumma amin. Sing urung tau umroh, muga-muga iso umroh. Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, nitik sampun saantawis dalu pramila kawula enggal badhe matur hal-hal ingkang terkait kalian walimatus safar. Kita sedaya mengartosi bilih walimah niku pada dasaripun it'amut to'am li'akudin nikah awairi. Dados yang diharani walimah niku nong dindi niku asale walimah niku mujutaken dedaharan. Lah dedaharan niki mungkin ono kalane krono hormat akad nikah. Ono kalane sing walimah niku walimatun naki ahlil kudum minas safar. Nuwi dulur terus balik ke Malaysia, balik ke Arab Saudi, tekan ngomah paringi bagas waras niki disunat ke ngenekno walimahan. Wonten malih pun wastani walimatul khidak lihat mil Quran. Di anak rampung Quran diwalimai niki ugi sunnah. Wonten walimah-walimah ngeten niki lazimipun, biasanipun, lumrahipun niku biasane sababipun sabab mutakoddim. Artine dos pundi? Artosipun kados dene walimah manten niku sing diarani walimah nek pun mantene diakati syukur wis tuhul niku terus dienekke walimahan. Lumrahe sing jeneng walimah niku ingkang dipun walimi sampun kedadosan. Walimatun naki ahlil kudum minas safar sunate ya nek wis bali ko Arab Saudi, bali ko Malaysia tekan ngomah kuwi gek diwalimai. Semanten ugi tiyang sunat niku ya bar disunatke rampung mari terus diwalimai. Walimah bayen, walimatu tasmiyah, walimatul wiladah semanten ugi. Bayi sampun lahir pikantuk gangsal dinten, pikantuk pitung dino terus diwalimai. Mboten wonten ceritane bayi gek muntup-muntup kok terus diwalimai niku mboten wonten. Tapi sing jeneng walimah haji ngeten iki sababipun sabab ingkang mutaakhir.
Kula matur ngeten iki sebab teng daerah kula niku ya ana wong maido, wong urung tandang kok wis diwali mai. Lan iki sebab ingkang pun wastani sebab mutaakhir. Perkorone urung kelakon tapi wis dienekke walimah. Mergo apa niki pun tahakkukil wuku. Ora beda kados kula panjenengan sedaya nyuwun sewu. Tatkala kula panjenengan nindakaken badhe salat jamaah niku teng mriku menawi qomat lak bahasane lak qot qomatis salatu qot qomatis salah. Qot qomat niku fiil madhi nek digoki qot sisan. Teman-teman wis jumeneng apa as-salatu salat. Padahal salate urung kelakon niku, Pak. Urung kelakon salat tapi kok bahasane pun qot qomatis salah. Mempere niku lak ya qot taqumus salah, qot taqumus salah. Tapi kok qot qomatis shalah niki mergo napa biasane nek mbon dikomati niku mesti terjadi salat berjamaah. Mula tahaqqukil wuku wong Quran dhewe nek ngendika nggih ata amrullahi fala tasta'jilu. Ata niku fiil madhi, tapi amrullah jeneng kiamat durung kelakon. Ning nganggo fiile fiil madhi padahal mbon lampau. Lah niki nggih mboten kena disalahke mergo napa senajan urung kelakon tapi mesti kedadian. Mula nek enek wong ngeneke walimatu safar senajan urung lunga niki mergo tahaqqukil wuku' nek wis tanggale ditentokne jame ditentokno niku lumrah ya mesti budal niki. Mesti budal. Mula niki lho. Kula lan panjenengan sedaya insyaallah ajaran-ajaran ingkang selama niki kita dherekaken niku mboten badhe nyimpang, mboten badhe kelintu. Pun. Lah kesempatan dalu menika kula badhe matur terkait kalian urusan ibadah haji. Ibadah haji, haji niku bukan merupakan setunggalipun tondo kesempurnaan iman seseorang niku mboten. Mboten tondo kesempurnaan Islam seseorang niku mboten. Artinya aja sampai metu bahasa nek wis haji berarti Islame sempurna. Mboten. Ukurane mboten ngagem haji. Ukurane nanggo kemampuane. Ya ana sing urung haji Islame sempurna mergo memang ora kuasa haji. Lah haji niki rukun Islam di antara siji syahadat, loro salat, telu zakat, papat poso, limo haji. Tempatkan rukun limo niki sebagaimana rukun-rukun ingkang lintu. Maksud kula ngeten lho, maksud kula ngeten. Yun sewu niki. Di kalangan masyarakat niku kula lek ngamati leres dawuhipun Imam Ghazali menawi pesen ngeten. Lata ja'al nafsaka syam'atan tudhi'u haulaha wa tuhriku nafsaha. Cobi kita perhatosaken. Dawuhipun Imam Ghazali jangan jadikan dirimu ibarat lilin. Lilin niku iso madangi kiwa tengene ning awake dhewe malah kobong niku lilin. Lah hubungane karo haji napa? Kathah di tengah-tengah masyarakat tiyang sampun kuwi bondone ana sak nak perlu nggih turah-turah cukup sembarangane. Tapi nek ditakoni sampean kok ora lek kaji, mose anakku telu nek sing rampung leh ngragati nek wis cukup iso nggekke omah sak pinunggalane nek enek turahe kon tak gene budal haji. Niku lilin. Engko nek wis anakku mentas kabeh cukup kabehane iso nggekke ngomah son kok ke kendaraan engko nek enek turahane tak gene haji niku lilin. Kita sedaya saged damelaken griya sae maringi kendaraan sae tapi hak terhadap Allah rupa haji ora dilakoni tetep niki dituntut ngersani Gusti Allah sebagai tiang ingkang ninggalaken rukun Islam sing nomor 5. Ning nek iso haji, bali kok haji kok ora iso nggekke omah, ora iso nukokke sepeda motor, ora iso nggekke sawah, ora bakal dituntut ngersani Gusti Allah mergo gaweke omah iki dudu kewajibane wong tua. Nggih ke omah anak niku mboten kewajibane wong tuwa niku mung kuma-kuma gematine wong tuwa. Anak niku Bu. Wajibe ngupeni ya mulai lahir cilik sampai tekan balik nek bar balik niku ditafsil.
Nek jek gelem belajar ngaji tafaqquh fiddin ya diopeni, diragati, disandangi. Tapi nek sampai umur selikur tahun petintang petinting meng warwer warwer tok modar kaliren radosa wong tua tak amonge. Lungkih niku. Lungkih. Kula nggih ngerti ngene iki sing dadi anak nggih mentelengi kula nggih ngerti ngoten. Lho memang ngoten niku. Kadang-kadang anak niku nyuwun sewu omah digaweke sembarang dicukupi mbokne pakne arep adol kebone sithik digawe haji bengok bengok anak urung mapan kesusu haji. Enten apa mboten? Tapi umpama ana ya kuwi contone anak sambar gelap iki ngono kuwi tak omong. Nggih, mergo ra mudeng. Iki pentinge mulo nek di anak iki ngertekno agama. Supaya ngerti kewajibane tekan sepiro. Mula nek san iya wa'i dewi pun kuasa. Oralik budal haji wis kuasa, oralik budal haji. Masya Allah, tetep dituntut ngeresani Gusti Allah. Kulo biasane nek teng omah teng salat tiga, kulo ngaji ngeten iki sing dong rungokke mantuk-mantuk, bali terus ana perubahan, pengen do daftar haji. Niku lumrahe. Dene iki engko bali kok ora enek perubahan ya pancen sampean ora lumrahi wong ngoten mawon. Lungguh. Lungguh. Lho astu niku. Para rawuh ingkang pun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ngantos pinten-pinten keterangan wis. Ya Allah. Uang kok kadang wedi haji perkara ne apa? Kurang mantep piye? Kanjeng Nabi nek dawuh Al-Hajj wal Umrah niki. Yunfiyani dzanba wal faqra. Jari Kanjeng Nabi haji umrah kuwi iso ngilangi dosa, iso ngilangi melarat. Mula wong haji ilang dosane. Mula wong haji ilang dosane. Mula wong umrah ilang dosane. Haji umrah niku iso ngilangi melarat, iso ngilangi dosa. Mula nek jenengan wedi melarat, sergepo haji, sergepo umroh, ora bakal melarat tak omongi. Ya ora kira-kira. Arep melarat daftar haji, arep melarat budal umroh, ora bakal melarat niki. Lah Kanjeng Nabi le dawuh ngoten kok ngilangi dosa, ngilangi fakir. Lah le arep nerjemah piye nek ra ngono jajal. Nggih, mula sampean delok wong sing umrah-umrah urah-urah ora bakal melarat niku. Wong pancen dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku. Pun Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saat menika kami akan mencoba dan mencoba menyampaikan keutamaan-keutamaane wong sing do haji. Siji. Wong haji niku al-hajj yahdimu makana qablahu. Haji niku iso nglebur kesalahan-kesalahan sing tau dilakoni sadurunge haji. Hadis niki munculipun wonten sahabat naminipun Amr bin Al-As. Sowan teng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula mangkengken napa mawon, mangsyaratke napa mawon purun, sing penting dosa kula niku gen di ngapura karo Gusti Allah, ical dosa kula. Jawabe Kanjeng Nabi, "Tespundi, annal Islam yahdimu makana qablahu." Ngerti ya, kowe mlebu Islam iku lho, Islam iku nglebur dosa-dosa sing mbok lakoni sadurunge Islam. Wa annal hijrata tahdimu makana qablaha, seliramu melu aku saka Mekah hijrah nang Madinah kuwi yang nglebur dosa-dosa sing tau mbok lakoni. Wa annal hajja yahdimu makana qablahu, haji niku iso nglebur dosa-dosa sing tau dilakoni sadurunge haji. Mula haji niku nglebur dosa. Ji. Siji. Mula nyuwun sewu, tiang-tiang keng haji kula suwun tetep nderekaken dawuh Kanjeng Nabi, yakin optimis nek dosane dilebur dening Gusti Allah. Allahumma amin. Menawi panjenengan bikak-bikak teng dawuh Kanjeng Nabi, Rasul ngendikaaken a'dhamun nasi dzanban man waqafa bi arafatin wa dhanna annahu la yughfaru. Bahasane niku kok ngagem bi arafatin. Jebule memang Arafah niku terdiri saking pinten-pinten pedukuhan rumiyin. Kanjeng Nabi dawuh gedhe-gedhene dosa niku, gedhe-gedhene dosane menungso niku nek enek menungso nalika tanggal 9 wukuf nang Arafah kok ijek dipenyono rumangsane dosane ra di ngapura dening Gusti Allah. Kuwi dosa gedhe jadi Kanjeng Nabi.
a'dhamun nasi dzanban man waqafa bi arafatin wa dhanna annahu la yughfaru. Gede-gedene dosane menungso nalika enek menungso wukuf nang Arafah duwe penyono nek dosane ora di ngapura kuwi dosa gedhe. Mula kudu yakin. Terus wonten ingkang matur sahabat, ya Rasulullah, tiang wukuf wonten Arafah tanggal 9 niki dosane sedaya di ngapura dening Gusti Allah. Niki dosa sing urusane hakullah, napa termasuk hakullah saha hak adami. Akhire Kanjeng Nabi memberikan jawaban, saat niku matur teng Allah, sing di ngapura ijek sebatas hakullah. Hakullah niku ya misale biyen salate sembrono, posone sembrono, ngoten niku. Terus Kanjeng Nabi nyuwun nang Allah tetep di ngapura muga-muga sampai hakul adami dereng ngonten jawaban. Nembe nalika wonten Muzdalifahipun esuk-esuk Kanjeng Nabi mesam-mesem di hadapan sahabat, sahabat matur wonten apa Kanjeng Nabi? Alhamdulillah sing di ngapura dening Allah ora cukup hakullah, ning hak adami uga di ngapura. Niku pada saat wonten ing Muzdalifah enjangipun. Mula wong haji niku nglebur dosa. Siji. Sing nomor loro keistimewaane wong sing haji niki sing njalukke ngapura langsung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh Allahumma ighfir lil hajj waliman istaghfara lahul hajj. Ya Allah Gusti, muga-muga dosane wong-wong sing haji niki mangapura lan dosane wong-wong sing dijalukake ngapura dening wong sing haji. Iki Kanjeng Nabi sing donga. Ya Allah Gusti, muga-muga dosane wong sing haji niki mangapura lan dosa-dosane wong sing dijalukake ngapura dening wong sing haji. Berdasarkan niki akhir ittifaq para ulama, hukume sunnah nek arep enek wong budal haji, wong budal umroh moro perlune njaluk kongkon dongake. Mula sampun dados tradisi biantun badhe bidal haji dosowan moro perlu njaluk didongakno. Kanjeng Nabi ini ndak akan, Sayyidina Umar badhe ini ndak akan umroh, Kanjeng Nabi dawuhan, Sayyidina Umar sampean sida badhe umroh, nggih Kanjeng Nabi, kula ampun lali nggih, latun sina fi du'aika tatkala engkau berdoa, ikutkan sertakan saya pada saat engkau berdoa. Kanjeng Nabi niku lho, nyuwun supaya melu didongakno. Wa fi riwayatin asyrikna fi du'aika, aku gandengen nalika kowe ndonga aku katutno, aja sampe lali. Lah. Niki hukume sunnah arep wong haji budal awake dhewe moro njaluk didongakno. Mula nyuwun calon haji niki sedaya mangke nek dugi mriku kuwabeh dijalukke ngapura nang Gusti Allah, muga-muga rada lali. Allahumma amin. Nek kira-kira ora iso menyebut siji-siji cukup Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat, pun beres ki katut kabeh. Sing melek ya katut, sing ngantuk ya katut. Sing uman snek ya katut, sing ora uman ya katut. Kabeh katut niki mangke. Lungkeh niki. Hebate. Terus sing nomor telu. Keistimewaane wong haji niki Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Niki tok-toke kula ngaji pun sinau, sinaune napa sing tak sampeke hadis terus iki. Mbok menawa dipaidu samarku niku. Wis pokoke hadis ngoten niku. Pun Kanjeng Nabi dawuh hamsu da'watin laturaddu. Hamsu da'watin laturaddu, enten donga 5 yang doa 5 itu tidak akan pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah donga 5 sing ora ditolak niku napa? Dakwatul ghazi hatta yarji'a. Siji, dungane wong sing perang sabilillah sampai tekan kundur ora bakal ditolak Allah. Loro, doaul mazlumi hatta yunsara. Dungane wong sing dizalimi sampai entuk tupi tulung. Mula aja gampang-gampang zalimi wong. Sebab wong dizalimi niku dungane ora ditolak dening Gusti Allah. Mula sering nek cara awake dhewe hati-hati nek dolimi wong kok nek dipasotno didongakno ala ndak tembus. Nomor telu dakwatul mari hatta
ya boroa dongane wong sing loro nganti tekan mari. Mula nek enek wong moro, wong loro awake dhewe moro teng mriko, mestine njaluk donga wong sing loro. Berhubung sing loro dungane mandi dijaluki, ning krana wonge loro ora iso donga, sing waras tilik donga, sing loro melu ngamini padha wae. Yes. Terus nomor 4 donga sing mandi sinten? Dungane wong haji. Dakwatul haj hatta yasdura. Dungane wong haji sampai tekan rampungan. Lah sing dadi pertanyaan rampungane mandine iki sampai kapan? Sayyidina Umar memberikan penjelasan dungane wong haji niku mandine baqiyatadil hajjati wal muharrami wasafara wa asrin min rabiil awwali. Dungane wong haji niku dari Sayyidina Umar mandine mulai wulan besar Suro, Sapar sampai tekan tanggal 10 Mulud. Jadi Sayyidina Umar niku mandi. Krana donga yun sewu, maknane njaluk. Mula jeneng donga niku ora kudu nganggo bahasa Arab mboten. Donga niku mboten kudu nganggo bahasa Arab, maknane njaluk. Kula jenengan kula sering ngaji, kadang-kadang teng kitab Samsul Ma'arif kae donga ya dudu bahasa Arab to niku. Mboten. Mula bapak-bapak, ibu-ibu pamit teng mriku kok mboten iso ndonga Arab, ndonga cara Jawa. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Loh, ngeten nggih. Kadang-kadang perkara ndonga niku kadang nek ora kulino ngeten nggih sok dadi problem. Problem piye? Kadang-kadang wong arep haji niku kula sing pengalaman rumiyin taun nalika 2000 sekawan kula bidal wekdal sawu. Niku wong tua-tua niku menjelang kepulangan niku ming bingung ngrasake ngapalke donga. Lha saestu niku. Semakin dekat, semakin dekat, semakin bingung. Akhirnya kalau takoni napa Mbah, wah niki Pak Kiai mboten lek saged ngapal-apal niki. Padahal pun sesuk niku bali. Mestine nek dugi ngomah lak nggih kathah sing nyuwun kendungane, ya didungani to Mbah. Lah pripun kok mboten apal, tak jajal tetep mboten apal. Terus kula ngomong wis ngene Mbah. Kula nek tekan omah, tangga-tangga njaluk donga ya didungani. Lah kula dereng ngapal. Ngene Mbah, engko nek kira-kira donga, nek sing ngapal limo maca sing rada banter, nek sing ora apal gembremeng ngono wae. Kula ngoten. Tak-taki kula ngoten iku. Dadi engko nek sing ngapal rada digetno tapi sing ora apal ya gembremeng ngono wae. Oh nggih Mas, heeh ngono wae. Lha mula jenengan nek tilik wong kaji kok kira-kira ndungone gembremeng berarti anak buah kula niku ngoten. Pun ngoten mawon. Saman aja sultan, senajan gembremeng niku ora urusan isine dungane ning hebate mergo tutuke wong sing budal haji, wong sing nindakaken haji. Iki dungane ora ditolak. Mula krana donga wong haji niku mandi. Sak omong-omong ini ku biasane ya tembus nang kono. Enek wong haji 15 bali tekan ngomah dongengane werna 15. Leres nggih? Macem-macem. Mula nyuwun sewu kula matur saru, umpama kok enek bapak-bapak sing bojone loro, ki nek ngaji aja dijak bareng gentenan. Nyamari masalahe. Mesti nyamari nek jak loro kabeh mesti tekan kono sing mbok tuwa nang ngarepe Ka'bah donga, ya Allah Gusti kula yakin niki panggonan mustajabah menjenengan nyembadani kados janji panjenengan. Kula nyuwun mboten werna-werna, mengkeh mugi-mugi nek dugi griya mbok nom dipegat. Lah dongane sing tuwa lak nggih ngoten paling-paling. Ah sing mbok nom lak ya ora kalah to nggih, padha mawon. Gusti kula mboten njaluk napa-napa sing penting mengkeh dugi griya mbok wek niku dipegat mawon. Niki donga niku rebutan, akhirnya tekan ngomah ya mandi tenan, kepegat kabeh. Mergo sing lanang mati kan kepegat kabeh niku mangke. Nek ngejak aja bareng ngoten lho niku, aja bareng umpama ana, ngoten lho. Kula nggih namung dongeng tok nek kula terus terang mawon, kula ngoten niku mboten mawon rawani kula. Senajan bae kula niku bojone 9, anake 41 niku bae kula. Tapi nek kula ketoke walah pun siji mawon pun syukur matur nuwun pun komplit nggih
sebab nopo kula sing cilik ceking ya tahu, sing gedhi kaya botol aqua ya tahu. Lopo bojone loro mboten nalika manten anyar mbiyen ceking barang anake papat ku gedhi langkun komplit mboten. Nggih. Ha niki nyuwun sewu Pak Dokter, nyuwun sewu niku bojo kula klojak niku jan niku nambah-nambahi jatah ngoten nggih. Nyuwun ngapunten. Nggih. Kula bojo kula klojak, anak kula klojak mergo niki mangkih terus badhe sowan ngrosepah wonten Kediri wonten Sumbersari nggih terus bablas niki mangkih nggih anak teng pondok nyuwun pangapunten niku nyuwun pangapunten jatahe kula tok sing diundang anak dibujuk dijak ngoten lah ya nambah-nambahi ngoten niku nyuwun pangapunten nyuwun halalipun pun kula terasaken dongane wong haji niku mandi mula mengke nek teng mriku jeneng donga niku jan aduh njaluk mula sak omong-omonge ati-ati. Kuatah niki kang sami tidak akan haji pengalaman yang berbeda-beda. Nyun sewu. Kula niku sing riyen sing 2004 niku jam 09.00 awan niku nate gembremeng kali sak maktab niku sak kamar. Iki jarine kabare akeh artis do kaji kok ora kepethuk blas yo. Wah, niku lek jenenge omongi wong lek ya wis piye to Pak ngoten manusiawi. Hooh yo kok ora kepethuk. Kula ngomong ngoten niku. Barang salat jamaah asar teng Masjidil Haram. Teng sanding kula niku begitu assalamualaikum sanding kula jawil Pak Kiai. Napa? Lah niku sebelah tengen panjenengan niku sing mangomongke jari kepengin kepethuk artis, tak toleh niku enek eko pelawak niku Pak. Petuk tenan, Masya Allah, mau tak omong kok petuk tenan akhirnya tak jak salaman. Mas Eko, assalamualaikum, waalaikumsalam. Wah, sudah sering ketemu Mas dia. Di mana? Sampean di TV saya di rumah, aku yang ngono. Akhirnya guyu nih kalau rumang sana kiai apa kalah karo pelawak orang niku krono omongan kula terus akhirnya maca istighfar sujune sing kepethuk kok artis lanang dudu artis wedok ngono lho Pak umpama artis wedok lek kobong kabeh istighfar kula niku pun lho niki contoh teng mriku pengalaman macam-macam terus kula ngeten nggih. Nek Kanjeng Nabi dawuh ngeten, arbaatun hakun 'alallahi aunuhum. Nyoto sampun tiang sekawan niki pitulunge dipun paringaken dening Gusti Allah. Wong papat niki pun nyoto pitulunge, siji wong sing perangan. Loro dipun ngendikaken malih tiang mukatab. Nomor telu sing haji, nomor papat al-mutazawwij. Jadi wong perang sabilillah niku mati ya swarga, urip ya entuk swarga, entuk donyane. Wong rabi nggih ngoten, wong rabi nyoto entuk pitulunge Allah. Nyatane wong niku nek gelem rabi, iki mbok menawa nek sing urung rabi, tenan. Sebab Allah nek ngendikaaken niku teng Quran niku sampun cetha yughnihimullahu min fadlihi. Ayatnya pun ngendikaaken wa angkihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayuhnihimullahu min fadli. Pokok gelem nikah, gelem rabi, umpama fakir bakal dicukupi dening Gusti Allah. Allah nek ngendika ngagem fi'il mudhari' niku ihtimal lil hal wal istiqbal. Mula nyoto wong niku nek gelem rabi maune melarat malah dadi sugih. Wingi omahe siji gelem rabi dadi loro. Wingi mbokne siji gelem rabi dadi loro. Seketika niku sugih, kula mbiyen nalika Joko atau di sarung Samarinda BHS, barang begitu mantenan sarung kula nggih BHS. Ora pati ndek duit, rampung acara sak jas kula kiwa tengen kebak kabeh. Lha berarti lak nyoto niku. Bojo kula mbiyen anting-antinge cilik, barang dijejerke kula gelange gedhe-gedhe, kalunge gedhe. Lha berarti lak sugih seketika niku. Barang rong dino tak takoki lah gelangmu ndi dik suwon periase pancen duweke ning seketika niku kan sugih ngoten lho niku oh bener ya yughnihimullah mula Kanjeng Nabi dawuh arbaatun haqqun 'alallahi aunuhum nyoto bener wong papat iki pitulunge wis diketokno dening Gusti Allah termasuk wong sing rabi mula sing urung-urung rabi niku nek pengen entuk pitulung do rabi yo. Wis rabi kok urung entuk pitulung rabi meneh. Urung entuk rabi meneh genep papat remuk Pak sampean mangkeh pun. Pun. Lah terus wong haji nggih ngoten. Wong haji nyoto pitulunge. Artine piye? Kathah sing teng griya keluarga mengkhawatirkan kondisi kesehatan dan lain sebagainya.
nyatane barang tekan kono waras wiris niku kathah. Allahumma amin. Tenan niku. Tenan niku. Untuk pitulunge Allah. Kono-kono dengan sendirinya ditoto karo Gusti Allah sing rasa-rasa gandenge karo sing rasa, sing ora pati duwe kekuatan delalah gatukane ya sing ora pati duwe kekuatan. Artine tawaf ya alon-alon, sa'i ya alon-alon kalem. Kula mbiyen 2004 niku kula pun resiko tinggi mergo liver kula niku pun parah. Nggih. Ya alhamdulillah kula Ramadan kurang 15 dino sampun dipun operasi wonten Karyadi 8 dinten sampun pun dipun operasi mangdungake muga-muga ya terus waras Allahumma amin. Kula 2004 mun resiko tinggi akhire nang kono entuk gatukan niku pun tuwa-tuwa. Asing guyokno niku pun tuwa-tuwa lak is ngono kae. Didumi daharan, kabeh dibungkus rapet. Delalah enten kanca kula di antara kula kali tiang tiga, wong papat niku sing jenenge Pak Kaji Asmui, kuwi anggere buka sego mesti iwake cilik terus, Pak. Anggere buka cilik terus, wae kula kok cilik terus Mas Kiai. Ya wis engko sore nek entuk neh sampean milih dhisik dewi. Barang sore niku entuk rangsuman teko tak kon milih. Nggih kula tak milih niki ketok iwake gedhi menjunuk gedhi. Warang dibuka jebule leh noto cendok kualik. Masya Allah. Ya pancen jatai cilik niku. Barang balik tekan ngomah di antara papat niki. Mati disik diwilet setahun. Ya Allah. Yes. Terus krono dongane wong haji niku mandi. Nyun sewu. Kulo ya Allah. Kulo niku nalikom. Badi umroh terakhir pun rampung haji. Terus badi umroh. Niku medun ko maktab. Arep mendhet mikot teng Tanin niku mlaku mbek wong telu niku kula nggih gremeng. Mbah, iki terakhir sesuk bali meh bali ya Mbah ya. Nggih Mas Kiai. Pakaianku ihram arep tak tinggal siji kok kapan-kapan arep tak jukuk karo bojoku. Kula yen celemongi ngono kuwi, Pak. Akhire kula mendhet teng Tanin Masjidil Haram mlebet tek tawaf ping 7 badhe teng Hijr Ismail niku lho, Pak. Pakaian kula ihram sing kula gawe selendangan dhuwur niku ilang tenan, Pak. Kula lirik mburi pun renek, Pak. Masya Allah. Kula kelingan iki gara-gara omongku mau arep tak jukuk kapan-kapan karo bojoku. Terus kula maca istighfar, istighfar. Tapi kula kelingan kapan-kapan wong nek entuk musibah tetap kudu syukur. Senajan pakaian kula ihram niki ilang siji, kula syukur. Syukure napa? Sujune sing ilang kok sing dhuwur ora sing ngisor. Lho niki jajal. Lungkin iki sing ilang sing kula damel selendangan ora sing tak ge sarungan. Umpama sing ilang sing ngisor lak ya kula bali dicekluk kaji gondal gandul kira-kira niku. Remuk kabeh niku. Masya Allah. Niki omongan ngoten lho. Omongan. Mula dakwatul hajj layat napa niku laturaddu khamsu dakwatin laturaddu dungane wong lima sing ora bakal ditolak niku dungane wong haji. Mula mangke ati-ati. Ngendikan sak ngendikane di hati-hati aja sembrono. Pun. Lah donga sing ora ditolak nomor 5 dakwatul akhili akhihi bil ghaib wa asra'u haula'i ijabatan niku nggih dakwatul akhili akhihi bil ghaib ternyata sing nomor 5 niku donga sing paling mandi di antara 5 paling mandi dungane dulur ndongake kancane ora ngerti nek wong kuwi didongake kuwi sing paling mandi. Nek bomo dikei 100.000 kon ndungake kuwi rapati mandi, Pak, ngoten. Dadi meneng-menengan kei mungkin kalau panjenengan pikantuk sesuatu sing nyenengake munculé kok ngendi ora ngerti, tau gawe bungah wong, wonge saking senenge ndungake awake dhewe. Loh niku limo. Wis, iki keistimewaane tiang-tiang ingkang haji. Terus malih tiang ingkang haji niku biaya sing digawe haji bakal diijoli dening Gusti Allah. Allahumma amin. In anfaqu ukhlifa alaihim. Biaya yang diinfakkan untuk haji akan diganti oleh Allah. Terus wong haji niku yasfa'u fi arba'i mi'atin min ahli baitihi. Jare Kanjeng Nabi hebate wong haji niku kesaenanipun saged nyafaati wong 400. Syafaat. Mahiyas syafa'ah. Syafa'ah niku napa? Isalul khairi lil ghairi minal ghairi. Sing diarani syafa'at niku mendatangkan satu kebaikan kepada orang lain dari yang lain.
Lha jelas to awake dhewe entuk syafaate Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi kaya syafaat nang awake dhewe lah Kanjeng Nabi kok ngendi saking Gusti Allah. Isalul khairi lil ghairi minal ghairi. Mendatangkan kebaikan bagi orang lain dari yang lain. Niku jenenge syafaat. Wong haji niku kebagusane kesaenane pun saged nyafaati lumeber sampai wong 400. Ha iki semene iki insyaallah wabeh kecipratan apike mula wong-wong bali haji awake dhewe melu dadi apik. Allahumma amin. Jelas niku nyatane wong bapakne haji engko tekan omah anake ya melu diceluk anak kaji. Ora mung kuwi Pak, kula bali kok kaji niku wedhus kula ngentaki panganane celukane wedhuse Pak Kaji kok. Kula bali kaji niku ngentaki tanduran kacang galengan niku to, walah wedhusku dientaki kacangku dientaki wedhuse Pak Kaji lho melu kesawaban niku. Wedhuse melu dadi wedhus kaji niku. Niku urung liyali ya, yasfa'u fi arba'i mi'atin min ahli baitihi. Niki jari Kanjeng Nabi. Hebatnya wong haji niku teng mriku niku. Keistimewaan. Terus malih. Dari sekian keutamaan pada akhire niku wong haji niku min ahlil jannah dadi wong ahli swarga. Allahumma amin. Mula hadise Rasul ngendikaken al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji mabrur ora enek walese kejaba swargane Gusti Allah. Mula wong haji niku ahli swarga. Haji mabrur mboten nonton walese kejaba swarga. Lan nalika mireng ngeten iki Pak sahabat terus matur Kanjeng Nabi ya Rasulullah wa ma biruhu ya Rasulullah. Jeneng Nabi tiyang haji mabrur niku balesane swarga. Terus sakniki ukurane mabrur niku pripun Jeneng Nabi? Mabrur niku dos pundi Kanjeng Nabi? Ternyata Kanjeng Nabi nalika dipun tangkleti kemabruran haji seseorang mboten dijawab toafe bener, saine bener, mbalangi jumroh bener, wukufe pas mboten. Nek wukuf niku lak nggih pun penak to penting tenguk-tenguk ngoten mawon lak pun. Mula ora dijawab wukufe bener, mbalangi jumroh bener. Sebab napa nek barang jumroh niku kira-kira jenengan kula karo wong Pakistan karo wong Turki malah titis-titis awake dhewe mergo cilikane kulino bandemi kruntile tanggane. Lho nggih. War titis. Mula jawane Kanjeng Nabi mboten niku, ora kok sing saine bener wong sae awake dhewe cilik kulino betengan mlayu rene. Lho. Tapi jawabane Kanjeng Nabi ternyata dos pundi jawabane Kanjeng Nabi haji mabrur niku titenane it'amut ta'am wa tibul kalam wa ifsa'us salam. Niki dadi titenane haji mabrur baliko haji mundak lomone, mundak apik ngendikane, mundak kulino uluk salam nek kepethuk kancane. Ya kaya sing diwaca mau ta Kanjeng Nabi ku nek petuk batire mesti disi'i uluk salam. Niku tandane. Dadi kemabruran seseorang niku tandane siji baliko haji mundak lomo, loro mundak apik pengendikane, nomor telu niku mundak kulino uluk salam nek petuk batire. Dene bali haji kok mundak ngegem banyu ora netes, nyamari niku saking rapete. Nggih? Nggih to? Aja sampe bali kok kajuk ngegem banyu ora netes ibarate saking medite aja. Wong bali kok kajuk malah dadi pentil kok aja. Pentil sepeda motor niku dipompa gelem kelebon angin ning pompa dicabut moh ngetokke kuwi jenenge pentil, ngono. Padahal wong iku iso ngombe, iso mangan kelebon nek ora iso nguwak mesti mlebu rumah sakit. Lho, mulo aja koyo pentil. Nggih. Biasane wong niku nek medhit celukane kan yu pentil, ngono biasane niku. Nggih. Lho niki, bali kok haji munggah apik pengendikane munggah kulino uluk salam nek petuk batir. Nikilah kehebatanipun tiang-tiang ingkang nindakaken haji. Wah, dosane di ngapura ahli swarga sak pinunggalane. Tapi nyuwun sewu kagem sederek-sederek ingkang dereng saged haji mboten usah cilik ati. Nggih. Gusti Allah ki golekke dalan werna-werna, sing sugih dalane haji, sing urung iso haji, pengen golek ganjaran kaya wong sing haji ya iso.
Dadi ruwi ora kira-kirane. Ruwi nggih. Urung iso haji pengen iso untuk ganjaran kaya haji apa diantarane tetkala enek wong anak nyawang wong tuwa duwe rasa welas mesake gemati ganjarane kaya haji mabrur. Lho. Ora iso haji gemati karo wong tuane. Nomor loro, pengen untuk ganjaran haji mabrur, urung iso tekan Mekah bi, yun sewu, panjenengan menawi sholat subuh, pinaraksaan tawis, berjamaah subuh, lungguh wiridan moco poyo wakiah, moco mulek, moco wiridan, sampai ngenteni meletak eser ngingi. Dadi bar subuhan sampai pinarak tekan meletak eser ngingi, kui ganjarane koyok haji mabrur. Abot apa abot? Abot apa enteng? Bar subuhan ngenteni meletak serengenge abot apa enteng? Wah, abot itu merap sing ra ngerti, nek sing ngerti ya gampang. Lah piye? Ya carane subuhe aja isu-isu. Lungguh. Lah nek sampean subuhe jam 04.30 ya suwi. Mula Kanjeng Nabi nek dawuh Sayyidina Ali niku lak ngoten to, Sayyidina Ali, ayo Ali isfirar isfirar repet-repet nek subuh-subuh. Mula sampean nek teng sarang Mbah Mun niku nek jamaah subuh lah nggih, mboten isuk to nggih. Wiridan sampai mertake srengenge. Teng Sumber Sari Mbah Fakih niku nek subuh ya ora isuk rada awan tekan mertake srengenge. Teng Lirboyo ya ngono mergo tunggal guru. Lah niku, mula jenengan kira-kira kok kabotan carane subuh ya sing rada awan. Apa meneh begitu assalamualaikum srengenge pun mendelik lah cepet maneh niku pun. Nggih. Lho nggih. Nggih. Lho iki lho ganjarane kaya haji mabrur. Pun para rawuh ingkang pun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala niki sing mungkin-mungkin urung iso teka. Lah terus saiki sing dadi pertanyaan. Kula pun daftar, tapi kok ngentosi tasih 30 tahun umur kula sakniki pun swidak. Ora sah cilik ati. Lah nek kula mengke mati dos pundi? Ya ngene to dawuh lak man mata qabla ayak dhiyanu sukahu waqa'a ajruhu 'ala Allah jari jeneng Nabi. Sing sapa wonge wis dhe niat budalan haji, urung sampe nglakoni haji kok ketekan pati, urusan ganjarane ditanggung Gusti Allah. Lho, niku jane kan jeneng Nabi. Mula sakniki jenengan-jenengan umpama umur 50 duwe dhuwit daftar. Mboten nutut, wis sing penting daftar gugur ke kewajibanmu. Sing penting iltizam. Jeneng iltizam niku nek pun sanggup insyaallah urung kelakon pun ditulis minangka kesanggupan. Contoh kados panjenengan kula nembe walimah mantenan jam 12 urung rampung krungu swara azan. Jawabe piye? Nggih Gusti kula sanggup nindakaken salat duhur, sanggup tapi mangkih tak ngentosi walimahan sekedap, mangkih bar walimah kula tak salat duhur. Urung sampai salat duhur bali tekan tengah dalan kok mati. Wong iki wis ora direken ninggal salat mergo wis sanggup. Panjenengan kula pun daftar, pun arep mangkat, urung sampai mangkat kok terampati urusan ganjarane ditanggung Gusti Allah. Insyaallah engko nang kubur wis ora bakal dipentungi malaikat. Nek sampai sampean arep dipentungi malaikat tak warai jawabane. Kowe urung budal haji wis kuwasa, lah tapi kula kan pun daftar, tapi kan durung mangkat. Lah tapi kula kan pun daftar, lah salah dadak jenengan pateni dhisik, ya ngono jawabane. Kesusu malaikat sampean wong kula pun sanggup kok malaikat kendel iki mangke iya ya nggih mergo pun iltizam pun sanggup ngoten lho mula kagem ingkang kuwasa-kuwasa ora sah cilik ati 30 tahun yang akan datang wis ora sah dipikir menawa wis daftar keterak pati ganjaran ditanggung dening Gusti Allah insyaallah senajan mati engko mesti anak mikir ke badal ke haji wong tuane. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kalau wau sampun dherekaken maos selawat. Nyun sewu Pak Ibu. Jeneng selawat niku sekedhik kula aturaken, mang perhatosaken hebate selawat. Gusti Allah niku merintah menungso kongkon salat, ning Gusti Allah ora salat. Nggih. Gusti Allah merintah wong kon poso, ning Gusti Allah mboten poso. Gusti Allah merintah kongkon haji, Allah mboten haji. Allah merintah kongkon zakat, Allah mboten zakat.
Ning giliran Allah merintah kongkon maca selawat, Allah ya melu maca selawat, gitu. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Lho niku lho, perintah maca selawat, Allah ya maca selawat. Mula monggo dikulinakno maca selawat, maca selawat. Selawat niku amal ibadah sing ora bakal ditolak dening Gusti Allah. Kondisi prei selawat ya oleh. Lho, sembarang oleh. Mula monggo ya wis sing ringkes ya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad dikulinakno. Insyaallah sing paling akeh maca selawate iki sing paling cedhek karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Kanjeng Nabi nek dawuh ana qasimun wallahu mu'ti, aku mung sekedar tukang ngedum-ngedum mengalokasikan sing maringi Gusti Allah. Mula nek pengen entuk bagian akeh kok Gusti Allah, cedheke karo sing tukang ngedum. Sapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun mekaten mawon ingkang saged dalam aturaken awal ngantos akhir nyuwun pangapunten. Ingkang tanpa pepindhan langkung kangkung sedaya para masyayikh pematur kula menawi wonten ingkang lepat nyuwun dipun leresaken wonten ing sanes wekdal dalam akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum. Nggih. Alaniyatina wa alaniyatikum syai'udillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad Sayyidil awwalin wa ala akhirin salim wa radallahu tabaraka wa ta'ala angkuli ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amah wa yikafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karimi wa adhim sultani. Allahumma aghfir dhunubana wa khatayna kullaha ya Allah. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa ana abduka wa ana ala ahdika wa adika mastata'na. Na'udhu bika min syarri ma sona'na nabu'u bidhunubina. Ya nabu'u laka binikmatika alina wa nabu'u bidhunubina faghfir lana fa'innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Allah. Allahumma innaka afun tuhibbul afa fa'fu anna ya karim. Ya Allah ij'al hajjana ya Allah hajjan mabrurah wa sa'ya mashkurah wa dhanban maghfurah wa amalan salihan maqbulah wa tijaratan lan taburi alima ma fi sudur. Akhrijna ya Allah minal zulumati ilan nur. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahil sahil, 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 kulla asirin bijahi bashirin nadhir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah tausiah saking panjenenganipun Al-Mukharram Bapak Kiai Haji Fathur Rahman Tohir saking Poncol Salatiga. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged kantuk pitutuhipun Allah Subhanahu wa taala, saged mendhek hikmahipun, saged menapa nika saged nambahi anggen kula debe-debe kala dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados-kados sampun paripurna, monggo kita tutup kanthi wasan alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para rawuh kakung semana putri ing mriki kawula anggen kawula ngajarani tasyakuran walimatus sofar bebile wonten kekiranganipun kirang tatas titis anggen kula matur kula nyuwun agung pangapunten. Tutupun matur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.